Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ADW teko SMPN siji Mbangorejo. ADW entuk tugas ngevlog teko Pak Poniman. Didelok yo. Manuk sapa? Lah iki kancaku iki. Masuk iki. Heeh. Lah apa kelek manuk? Iya, amun dhe manuk. Duwe kae. Kita manuk. Manuk apa? Ilang. Oh, kancaku mau golek manuk, paling ngarep tuku manuk paling. Iya, engko jarene ya. Yo. Wis tak, aku tak mancing neh yo. Yo. Loh. Hei, oi, golek. Suwon yo rek, wis ndelok video iki. Aja lali like, comment, and subscribe.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.